Alirah matur nuwun kalau ben pun nyangoni kula nggih. Kula nggih sangu 2020 nggih nggo kula. Saiki aku wis ra njaluk-njaluk wis tak nggo munggah kaji. Nek mari ya cek tampani cek. Nek dikai cek gelem ora? Boh, golek. Masih. Sakinah mawaddah warahmah fitini wa dunya wal akhirah enggal pinaran maju jodoh mamangan. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringono arta bulan ing wayah wengi nampaike keseng ati iki jan ana neng endi duh wong manis kang tak anti-anti. Atas nama Gebyar Hadiah dari sponsor Surya Kencana Bakri, terima kasih bapak-bapak yang sudah kerja bareng 3M. Ditunggu tanggal 31 Desember diputer bareng-bareng ngenten mriki. Wong bagus aja sira nalong aku teka gendong tresno lelangan asmara gawe sewu rasa nambani hati kuciwa kang mas tentremno hatiku aku setya ngeteni seliramu kangen bisa ketemu rasa suci nang dia rahayu Nenek kan ketok wajahmu. Nyandi Wajahmu kan ketok karo besan Sutresno sing emut-emut. Karo wajahku sing amit-amit. Selamat siang, menjelang pagi dulur-dulur Selamat saking pagi Karanganyar. Balawan. Dari Karanganyar kota Tamasya, kota dingin. Grandong. Lintang-lintang ing tengahing Wah. wengi ati kang nandang asmara Gusti